Uruhara gara-gara angru beda. Tembung prasetya wis musna. Kasetyan ilang bareng lakune jaman kang kebak ing kacintrakan. Kidung serating jalma rubuh mung karana lamise wanita. Jare wanita papan paraning rasa asih lan setya. Jare putri iku dadi panuntuning tresna suci kang tuwuh sajroning sanubari. Nanging tresna kadya toya lan wisa. Toya bisa anyeger rasa, wisa bisa karya bubrahing raga. Nalar bisa buyar, angen-angen rusak merga ngoyak ing katresnan. Ginurit sanggit lungit jalma putra Dewi Hawa. Raga papa jiwa raga angidam brangta. Kadya kembang kang siniram daru beksi. Angleledo anggoda andum sari sak marga-marga. Maweh leburing gubuk penceng tuwa pertapan jati srana kang nedeng ngiyupi si kombang kang layu ngelak kobaring asmara. Dumetesing banyu katresnan kang awoh kanestan. Tetese banyu ramban kang awoh kacilakan. Ong awik nam hastu nama sidam. Garwaku sing banget ndak tresnani renuka sumurupa. Bejane wong bangun bebrayan iku ora amarga kahanan sing sarwa turah. Tak baleni sepisan meneh. Kabejane wong urip bebrayan iku ora mung merga kahanan sing sarwa turah. Kahanan melarat utawa sugih mono dudu dasar kanggo nggayuh kabejan lan katentreman. Jernyatane kabeh wis padha ngerti yen sejatine babakan kuwi mung gumantung ana rasa panarima. Awit apa? Awit perkara kahanan lair kuwi bisa digayuh sak titahe aja nganti ngangsa. Mula yen ora kedunungan watak sabar lan narima, banjur owah gingsir sing dadi pikire. Satemah ora bisa langgeng lan lestari anggone padha jejodhoan yayi. Inggih Kakang Panemban. Kakang Panemban Begawan Risanggeni ingkang minangka guru laki kawula. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene siang pantaraning ratri kula tansah dipun tuduhaken dhateng margining kabecikan. Iya. Ngene ya Yayi. Pun kakang iki tinitah dadi wong lanang. Dene Yayi Renuka tinitah dadi wong wadon. Omah-omah kuwi wajib tumrape wong urip, wong lanang kang dadi ratune, wong wadon kang dadi patihe. Kalamun den ibaratake pusaka kaya duwung lan warangkane. Penggawean sing dikersake kelawan ratu kudu dirembug lan ditindakake kelawan patihe. Lamun ratune masesani, patih ingkang mranata lan ngawruhi sak wewengkone. Renuka, nuwun inggih Kakang Panemban. Renuka, ing pertapan Jatisrana kene aku kelawan Siadi wis anak-anak loro cacahe, ya kuwi Suwandagni lan Jamadagni. Marem-mareme wong kang wis bangun bebrayan kuwi lamun ta wis pinaringan wujude momongan. Mula Renuka, mula gula wentan putramu kekarone nganti dewasa ya Yayi, Yayi Renuka. Pandhita Akarya wangsit bindha gombang ngajaping tawang, susah ngangin ngendi nggone ong miang kali kangkung wekasane langit Jaladri, isine bumbung wong wang lan gigiring punglu. Ong Kakang Panemban, kewajibanipun inggih, kewajibanipun ibu inggih namung anggula wentah wiji ingkang sampun katitipaken wonten jasad kula. Ingkang babaripun putra paduka kekalih menika Panemban. Ya. Ya syukur yen to pancen kaya mangkono Yayi. Mung wae pun kakang nyuwun ya bojoku Renuka. Pun kakang nyuwun ing antarane lati lan pakartimu kudu jumbuh ngawiji dadi siji. Tegese yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Kenang apa pun kakang kandha kang kaya mengkono awit? Awit wis ana sawetara wanci iki pun kakang Risanggeni ngrasakake kaya ana ganjelane atiku kang ora bisa diucapake lan diwedharake. Embuh perkara apa panjenengan ingsun ya durung dungkap Renuka. Inggih Kakang Panemban. Sajake iki wis titi wancine manembah marang Hyang Agung. Luwih dhisik aku bakal manjing ana sanggar pamujan. Sing tak sesuwun, muga-muga ora ana mendung kang anglimputi pertapan Jatisrana kene. Satemah pertapan kene sing ana mung tembung ayem lan tentrem. Nuwun inggih Kakang Panemban, sugeng nderekaken Kakang Panemban. Anggenipun badhe manjing sanggar pamujan manembah mring Gusti Kang Maha Wikan. Sabantuk mahyune ngalah ya tumilah mangolah ilmu bangkit. Bangkit mikat rek mangukut kukutaning jiwa langkung. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara, sajake sajake Kakang Risanggeni wis krasa krasa yen to aku renuka ndarbeni tumindak ingkang singlar saka kautaman. Nanging Kakang, sing gedhe pangapuramu ya Kakang, nggonku tumindak sedeng marang priya liya ya mung merga nggonku ora entuk jatine pemarem saka panjenenganmu Kakang Begawan Risanggeni. Bares wae Kang, bojomu iki wis ora puas karo kowe. Ana priya liya sing siang pantaraning dalu bisa ndadekake aku antuk jatining pemarem. Ana priya liya sing iso marake renuka atine luwih ayem luwih tentrem. Sepurane sing gedhe ya Kang, aku turung bisa dadi bojo sing apik tumrape Kakang Begawan Risanggeni. Kuning. Sira wong merati dasar kewes kandes luwes sak solahe cunduk sekar mlati ngambar-ambar amrek wangi ngagem rimong plangi wimbuh ngresepke ati pacake tindake. Renuka. Sapatemon iki pancen sing ndak karepake biyuh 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 biyuh. Sepirata kapange penggalihipun Kakang awit wis sawetara suwe ora ketemu kelawan jeneng sira wong ayu. Piye? Kahanan omah ra aman to? Bojomu ning ndi? Tanggapan? Mboten. Punika nembe mapan wonten sanggar pamujan nembe ngibadah marang Hyang Agung adatipun nek wis kadung ibadah dangu sanget. Ya, tutukno dhisik wong ayu. Kaya macan luwe blarak sempal lembehane dadi lan pantese hangan dika arum kumepyar katon wajane teledak teledok sareh amimbui nguciwate kang pindha mustika saepe endahe ing panggoda santosa terus lahir batine. Yayi Renuka. Sapa wonge sing ora binglengeng klenghang lelamong nyawang citrane wong ayu Renuka? Wiwit pucuk rambut nganti jejempol suku. Babar pisan ora ana gethek cacate. Inggih. Kula inggih kapang sanget kaliyan cengandika Kakang Adipati Citrarata. Iya. Mumpung ana waci, wanci kang prayoga, mumpung ana wektu kang mirunggan. Ayo wong ayu. Turutana brantanipun Kakang. Nyuntak rasa kapang lelumban ing samudra katresnan. Sumangga kula dherekaken Kakang Dipati. Ayu tenan kowe Renuka, Renuka. Seger sumyah polatane sumringah. Kelegan atine bungah cocok lawan pengarep-arepe saka ngomah. Eling-eling. Eling-eling punggawa praja ingkang senengane golek wong wadon lanyah. Mila direwangi ndelikke dhuwit ana kopiah. Dupi wis ketemu karo wong wadon sing diarah sigra kinanti mlebu omah. Sing wadon mung pasrah sumarah ngladeni wong lanang sing kakean polah. Iwang suksma mangadi linuwih. Mugi payungana marang jagat Njati Srana. Aduh sinuwun. Sinuwun jimat pengayoman kula. Sanget mboten nginten bilih paduka sinuwun Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing pertapan Jati Srana. Sepinten to bombong bingahing ingkang rayi langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sahandhap pepadha paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sinugata ing panglingga murda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. I i i i alah ya jagat ya dewa ya bathara iya iya. Sembah pangabektine Yayi Risanggeni ndak tampa agawe bombonging rasa ora liwat pangestunipun Kakang wae tumuli tumrapa marang jeneng para Yayi Risanggeni. Nuwun inggih. Dahat pamundi kula. Dahat pamundi kula hingga jimat paripih mugi andayanana katentreman sumrambah kulawarga ing Jati Srana mriki. Duh Koko Prabu. Koko Prabu, mboten mantra-mantra paduka ingkang kepareng rawuh dhateng pertapan Jati Srana prasasat dewaning kabahagian ingkang ngarsa ambabar karahayon. Ingkang mekaten sepisan malih kula ngaturaken panuwun. Duh Koko Prabu, iya ya Yayi. Yayi Risanggeni tiba sepadha-padha. Sak sampunipun asat punang riwe tumata punang huswa keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu enggala paring dawuh menggah rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mapan wonten ing pertapan Jati Srana mriki. Yayi, pun kakang iki rumangsa mongkok. Rama Prabu biyen kagungan putra loro cacahe ora ana liya ya mung pun kakang kang saiki dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Heryawadi. Tah putra keloro ya kuwi jeneng sira Yayi Risanggeni. Dene Siyadi ya duwe putra loro cacahe uga mijil kakung kaya dene nunggak semi kelawan Rama Prabu biyen. Ora liya anakmu ya kuwi si Suwandagni lan Jamadagni. Yayi Begawan, waliken rasamu Yayi Risanggeni. Nadyan Siadi jinejer dadi Brahmana. Nadyan Siadi jinejer dadi Brahmana, nanging jeneng sira iku dadi paran para kraton, uga kalebu pangembat negara ana ing Praja Maespati iki. Dadi Siadi uga duweni kewajiban tan prabeda kaya pun kakang, ya kuwi melu mranata laksitane lekas maju munduring pemerintahan kang sarta amis bacining kahanan ing negara Maespati. Kamangka Yayi, kamangka pun kakang tansah kelingan apa sing dadi dawuh pangandikane swargi Rama Prabu Duk Rumuhun kang jlentrehe. Kang jlentrehe pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni iku kudu wicaksana putus lan kudu bisa migatekake marang sakwernaning perkara lan tumuli enggal gelem tumandang ngrampungi perkara kuwi mau. Kuwi pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni sabanjure ya Yayi. Wong kang wis pinercaya dening lapisaning masyarakat supaya ngatur kendho kencenging pernatan amis bacining negara, ya ratu, ya nayaka, ya pangembat raja, kuwi kewajibane padha wae Yayi. Kudu pinter sabarang reh seranane utawa carane kudu njembarke pamikir kang sarta wani nanggung wohing tumindak madhahi sakwernaning panemu. Landhep sing dadi ciptane, landhep sing dadi panggraitane kang sarta tangguh lan gelem mawas diri. Apa dene pinter ngudari ruwet ingkang adhedhasar adil lan bener. Ditambah maneh Yayi kudu bisa manjing ajur ajer. Mula ya Yayi, mula saka gagasane pun kakang, dudu rakyate sing dikudokke padha lan manut menyang ratune, nanging kudu diwalik. Nanging kudu diwalik pangarsa utawa pemimpin kudu tansah budidaya manunggal lan madhahi isi atine bangsa jumbuh kelawan kemajuane jaman Yayi. Permara reh manguswamya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatkung. Risang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto aduh Koko Prabu, Koko Prabu jimat pengayoman kula ngaturaken agenging panuwun awit saking sedaya sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang prasasat panuntun sejati sageta dados padange lampah ingkang kedah kula lampahi Koko Prabu lan saged anyrambahi karahayon mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Yayi Begawan iya, saiki seje sing dirembuk Yayi. Sejatine sakliyane pun Kakang mung bakal tilik marang kayuwanane Yayi Begawan Risanggeni lan uga sakliyane pun Kakang nambani rasa kangenku marang keluarga ing Jatisrana. Sayektine aku kaya ngrasa yen to ana pertapanmu kene ana mendung peteng kang anglimputi. Mula Yayi, mula aja ndadak nganggo wigih areringa mara enggal siyadi matura kelawan pun Kakang. Aja nganti ana babakan sing ndok tutup-tutupi kaya dene sok glogok banyu bathok ora mawa tedeng aling-aling lan aling-aling tedeng. Mara coba Yayi enggal matura krana wis ana 7 sapatemon kraton iki Yayi Panembahan ora anetepi wajib sebo nglungguhi kelungguhanmu ana negara Maespati. Kabeh mau nukulake rasa jubriyane pun Kakang. Janjane ana apa to Yayi? Aduh Koko Prabu, sewu lepat diagung pangaksama paduka. Estonipun waleh-waleh menapa jumbuh kalian dawuh pangandikane paduka Koko Prabu ingkang nyata waskita ing esti samukawis. Wonten babakan ingkang anjalari ribet lan ruweting penggalih kula. Mboten sanes kejawi namung kawontenan kula ingkang jinejer dados tiyang sepuh mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Duh Koko Prabu, estonipun waleh-waleh menapa wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah, wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah tegesipun sampun winengku ing kakung malah kepara sampun anggadhahi putra. Nanging tiyang estri kala wau maksih seneng laku sedeng bandrek selingkuh. Kesenenganipun saresmi kalian priya ingkang dede bojonipun. Duh Koko Prabu, kawula kula ingkang mekaten kala wau ripalenggan sakmangke ngantos dados kembang lambe. Mahanani horeking swasana pertapan Jatisrana mriki. Satemahanipun kakungipun boten trimah wekasan gugat dhateng kula supados nibakaken paukuman dhateng wanita kala wau. Menawi kanthi dasar aturan negara mestinipun kedah kapatrapan pidana, nanging ngelingi senadyan kula menika kalebeting pejabating negara, nanging kula ugi jinejer dados brahmana ingkang mestenipun ndarbeni watak sugih ing pangapura. Mila kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu supados nderek angrampungi perkawis menika. Duh Koko Prabu, ya jagat dewa Bathara wasisaning Abathara jagat. Yayi, babakan wong kekeluargan mono sejatine bisa dirembuk merga wong rabi kuwi mung netepi teleng-telung perkara, ya kuwi siji dadi kanca urip, loro wong kekancan ing reh ngupakara utawa ngopeni yen to darbe anak utawa keturunan, angka 3 rasa sanggama utawa nuruti rasa karonsih. Mula mestine wong kang ora duwe syahwat amarga cacat utawa sabab liya kuwi kudune ora perlu jejodohan. Yen perlune mung kekancan urip kudu mung karo wong liya lan karo nak ndulur ingkang ora jeneng bebojoan. Dene kepeksane kudu bebojoan, becike ya mung karo wong sing padha-padha ora duweni karep sanggama utawa padha-padha ora duweni syahwat. Awit yen to sijine syahwat sijine ora, iki mengko tangeh bisane iso tentrem. Selagine padha-padha duwe syahwat wae, yen to salah siji ora bisa weweh jatine rasa marem, kuwi mesti ndadekake perkara sing siji njaluk mempeng, sing siji ora. Kuwi iso marake ora tentrem, kuwi iso marake geger. Inggih Koko Prabu, mula sajroning tembang kang rinakit sarkara, tulise para pinter wis ngandharake unine rah arahan denira mrih manis lumekasa yen wis nunggil karsa sarwa sareh laksitane ririh rehing pangluruh lir bermara mangarasari pamuri ing sarkara kang ning puspitarum prayitna tan kawistara tinalaten salagane tinaliti dumadi tanpa sangsaya. Wong karonsih utawa kumpul bojo kuwi kudu netep-netepi syarat-syarate supaya nggone bebojoan aja nganti ana salah siji kang laku sedeng utawa bandrek selingkuh. Syarate ya kuwi kekarone kudu nandang rasa pangrasane jiwa, rasa pangrasane jiwa raga. Syarate wong kumpul bojo utawa karonsih kekarone kudu ngrasakne telung perkara, ya kuwi siji gembira, loro nikmat, telu marem. Siji gembira, loro nikmat, telu marem. Aja mung mburu butuhe dhewe, maknane aja mburu gembira lan mareme rasane dhewe, nanging ya kudu ngarah-ngarah ngangkah marang pasangane supaya uga melu ngrasake jatine rasa marem. Balik ana pirembukan sekawit Yayi. Lamun to Yayi Risanggeni, lamun to Yayi Risanggeni takon babagan pidana utawa hukuman, yen to si kakung mau wis kelakon gugat marang jeneng sira Yayi, kabeh mau mung kari saka ngendi anggone nyawang. Gandeng sira Yayi uga klebu pejabat ing negara, muga melu-melu anetepi tembung adil lan bebener ya Yayi. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama ing Koko Prabu saupami anggenipun bandrek selingkuh kala wau namung nembe kencan semayan kewala lajeng paukumanipun menapa? Yen to lagi kencan semayan mongko durung nglakoni apa-apa, kuwi manut aturan Maespati cara kuna wis dipecut disabet nganggo ri penjalin kaping 7. Nggih. Lajeng menawi anggenipun kencan semayan malah sampun kelampahan kaping setunggal minggahipun kaping kalih. Yen wis kencan semayan kaping pisan utawa ping pindho kudu dipecut nganggo pecut wesi kaping 10 banjur dipepe ning panasan suwene 3 dina. Nggih. Lajeng upaminipun anggenipun bandrek selingkuh kalian priya sanes kala wau sampun marambah makaping-kaping mongko sampun dituturi tetep mboten gugu. Nek ora gugu dikandani mongko wis marambah makaping-kaping kuwi kudu dikethok tangane. Menawi sampun marambah makaping-kaping mongko nyatanipun malah semu ngece lan ngina dhateng kakungipun punika pidananipun menapa? Ora, jane wi sapa to kuwi? Hmm? Hmm? Kok enek cah wedok mamah kendali mangan ati wi sapa? Hmm? Perkawis nami badhe kula simpen langkung rumiyin. Awit upami diaturaken sakmangke mesti kemawon badhe andadosaken ramening swasana. Ya, yen pancen kowe mengkono. Mung wae iki wis titi wancine manembah marang Gusti kang akarya jagat. Duh, Koko Prabu jimat pengayoman kula. Kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersa paduka sumangga. Sumangga kula dherekaken mlebet wonten pepungkuran. Ing pamrih langkung sekeca anggenipun badhe pirembakan babakan iki. Ya, aku tak ngampil papan sing cedhak ana kelawan sanggar pasemeden. Kinarya pirembukan catur netra kelawan sira yayi. Kawula noknon, kawula noknon ngestaken dawuh Njeng Koko Prabu Patih Citrayatna. Kowe nunggu ana njaba sedhela. Kawula noknon ngestaken dawuh sinuwun. Dadi atur-tur miturut anut sumarah ring Gusti. Dene siji myang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara. Ong ong ong. Koko Prabu. Oh. Adikku di, adikku, adikku Risanggeni. Kaya-kaya pun kakang nganti ora bisa ngucap mu ora liwat pangestune wong tuwa ditampani ngger Jamadagni. Iya. Pangestu mundak gegem manjinga kasantosan. Mumpung ana wanci sing mirunggan, pun bapa bakal takon marang jeneng sira Jamadagni. Takon babagan apa bapa? Jeneng sira Jamadagni dilairake ana bumi Maespati iki jinejer dadi Algojo. Rak ya ngono to? Iya. Pancene bener. Upamane ana sing luput ya kudu dipidana apa mestine jumbuh kelawan aturane negara Maespati. Nibake paukuman ngono kuwi apa ya nyawang kulawarga utawa wong liya? Ora. Ora nyawang kulawarga, ora nyawang wong liya. Yen to nyatane kuwi nandhang dosa, kudu dipidana apa mestine. Tah, saiki pitakone pun bapa. Ukume ana negara Maespati iki kalamun ta ana sipate wanita utawa wong wadon sing wis keluarga lan wong wadon mau gelem nglakoni sedeng. Maknane wong wadon mau gelem carem asmara karo sipate priya ning dudu bojone. Kaya ngono kuwi kira-kira pidanane apa Jamadagni? Wong wadon sing wis wani laku sedeng kaya sing diandarke bapa Risanggeni manut aturan Maespati, aku sing minangka dadi algojone. Wong wadon mau patut lan sak trepe lamun to dihukum pati. Bagus Jamadagni, bagus. Agyatari sanggap pirang ngurinang ginempit-empit do sangreknaning tawono ing nitik saka pangandikane bapa Begawan Risanggeni. Sajake kok ana pawongan sing nandhang dedosan. Pancen bener ana sing nandhang dedosan nrajang angger-anggering negara uga nrajang marang tatananing agama. Apa wis ana bukti nyatane? Ana bukti nyatane. Wong nyatane pun bapa wis ngerti dhewe nganggo paningale pun bapa pribadi. Mara gage kowe kandha. Yen pancen kowe wis ngerti dhewe jenenge sapa, omahe ngendi, ora nyawang kuwi wong liya apa keluarga. Yen pancen nandhang dedosan Jamadagni sing bakal nguntapke nyawane dina iki. Tenan kowe saguh Jamadagni? Aku saguh. Satriya kuwi lati lan pakarti kudu nyawiji. Tegese satriya mono ora kena mbalenjani. Ucape satriya tanpa beda kaya sabdane Nalendra, tan kena wola-wali pindha we Kresna kang tumetes ana dlancang seta tan kena den ilangi. Yo bagus. Dina sak mengko kawruhanana sing wis wani laku sedeng bandrek jina sing kudu ndok pateni dina iki ora ana liya, ibumu dhewe Renuka. Oh. Ah. Jamadagni ora mung jare, ora mung dilapori saka wong liya, ning bapakmu iki ngerti dhewe. Ibumu wis mlorot kembene. Ibumu wis ngreget-ngregeti papan suci ana ing Jati Srana kene. Mula gandeng wis dadi kewajiban lan pakaryane Jamadagni. Hukum kudu dijejekake. Ah, Bapak Begawan. Apa pancen bener ibu tumindak sing kaya mangkono? Ala-ala aku iki pendhita. Pun bapa iki brahmana, yen to aku nganti goroh bakal tetel jiwa kabrahmananku. Banjur piye nggonku arep matrapne Pidanapati? Sing tak pateni mbokku dhewe. Satriya kudu bisa mbedake ing antarane katresnan lan kewajiban. Disingkirne luwih dhisik katresnane, jejekno lan tindakno kewajiban sing disampirke ana pundhakmu kiwa lan tengen. Bapakmu iki wis rojah rajeh atine Jamadagni. Nyawang ibumu, nyawang ibumu sing saben dina nglebokne wong lanang liya. Kae sing nglairake aku bapa, kae sing brojolne Jamadagni. Ya gene, ya gene lelakone kudu kaya mangkene. Apa bapa tega marang patine sibu? Tega ora tega, hukum kudu dijejekne Jamadagni. Ah, edan, edan. Oh. Bargawa. Jamadagni. Aku njaluk, aku njaluk kelawan Yayi Jamadagni. Durung pojo-pojo kakangmu Swandagni karo kowe males marang kabecikane Kanjeng Ibu. Ibu aja dipateni ya Yayi. Ibu aja dipateni. Kakangmu iki isih mbutuhke katresnane bapa kelawan sibu. Nek ibu nganti ndok pateni, cara wong mlaku dadi pincang. Timbang kowe mateni ibumu, kakangmu iki wae patenono. Patenono aku Jamadagni. Ah. Kaya pecah-pecah ndasku Kakang Swandagni. Aku dhewe padha padha karo sing ndok rasake. Nanging jiwa kasatriyanku kudu tak jejeke. Iya, nanging kae ibuku kelawan ibumu ya, Di. Sing wis nglairake awake dhewe, Yayi. Anggone nglairake aku kelawan kowe direwangi totoan nyawa. Apa ya kowe bakal tega? Apa kowe bakal tegel tega mateni sibumu dhewe? Ah, oh. Jomo takni. Nyata sayekti datan kapurba dening manungsa ya Renuka. Ingkang triprakara godha kalawan bejo kang sarta tekaning pati mungguh tumita muhung termong lakoni. Siung gajah duh mas merah Indrajit pantunungipun Rikma memes ngembang bakung ong nyengkir gading rengga jaja jarweng ranu duh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup Aku Adipati Citrarata saka Kadipaten Kandang Maruta. Kadipaten Kandang Maruta iki isih kebawah perintah kelawan negara Maespati. He, kowe ratu tetelukan sing ana ngarep kowe Prabu Lingga Garda. Kawula noknon wonten tinimbalan ingkang adhawuh Sang Adipati Citrarata. Se kowe sing ana mburi, wujudmu kaya barongan. Kowe Ditya Kala Gora Swardi. Kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Diwati. Amiji kula pun Ditya Kala Gora Swardi. Gora Swardi ana kadipaten Kandang Maruta kene, tugasmu dadi kusir. Tugasmu dadi sopir. Nek pas aku selingkuh karo si Renuka, kowe kudu siap nyopiri aku. Nggih. Ngestakaken dawuh. Kowe trimo nyawang kudu trimo. Nggih, nggih. Nadyan sing ngarep nyetir sing ngguri bekasaan kowe kudu trimo. Nggih, nggih. Perkara aku sambung asmara selingkuh karo Renuka sing wis duwe bojo kok nganti bocor kabar iki, tak kekrek lambemu kowe. Mboten, mboten. Dijamin aman, Bos. Lajeng kersa paduka kados pundi sakmenika? Mangkene. Triyari kawuri panjenengan ingsun nyupena, aku ngimpi panjenengan ingsun lamun ta impenku kadipaten Kandang Maruta kene ketaman banjir bandang. Mongko yen manut dawuh pangandikane para sarjana kang sujaning budi, ngimpi kok ketrajang banjir bandang kuwi maknane bakal ana bebaya kang anempuh. Selaras kelawan pangimpenku iki. Iki wis titi wancine panjenengan ingsun tilik marang pepujane atiku Dewi Renuka kang mapan ana pertapan Jatisrana. Kanggo ngawekani mbok menawa tekaku ana Jatisrana iki mengko ana. Yo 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 yo. Ayo, ayo. Yo yo. Kuda